Armada campur sari Indonesia dipun jumenengi rumiyin niki Mbak Ima Pratiwi. Cowos. Iki lho bocah. Sugeng siang Mas Copros. Selamat siang. Com ya, pakai M. Kalau copros itu. Kira lek nyopros ngono to, Mas. Copros itu yang pakai brengos terus jenggot. Nah, jenggot. mboten ku lek copros ki brengose endi? Nah, copros. Brengose tipis-tipis. Copros itu bahasa Tanzania Utara ya artinya ganteng. Ngono? Iya. Ngene iki ganteng. Ngene iki ganteng. Ganteng di bojo kok. Bojo. Sak maju Mbak Ima, dalemipun. Ora tak gawa, Mas. Ndak, maksudnya omahe berada di wilayah mana? Wilayah Ndongko. Oh, Ndongko. Siap. Niki suwan wonten dalipun Bapak Waingin. Mudah-mudahan hajat niatipun saged linambaran rito saking ngesanipun Gusti Allah. Nggih, Mas. Ngono lho, Bos. Rodok sedas-des satunggal lelagon niki kunjuk para tamu ingkang tasih wonten papan binaraan terspesialkan kagem bapak-bapak yang berada di sasana tirta glegek. Ono sokor bagi mantene lanang utawa manten wedok sir nyanyi. Nggih. Wow. Mangke kersane istirahat rumiyin, mangke nek sampun mboten saya kersane nyanyi. Nah, istirahate wonten kamar napa wonten mriku? Nggih, teng lebet Mas. Biasane lek beduk ki mlebu lho, Mas. Mlebu manten ki beduk. Ketiban beduk. Nah, lek beduk-beduk manten ki ora oleh ning turut ratan. Ora oleh. Mari ketabak truk. Dadi kudu di jero omah dhisik, mari manjing beduk terus. Nggih. Oh, lho Bos. Yo, New Armada campur sarinya Indonesia. Ima Pratiwi. Masuk. Wah, sejos. Yang sudah meluncur kurang dari akan sugeng mundur Bapak Ibu. Pripun Pak? Senggake sajake kok. Oh ngoten, sampun mumet. Oh nggih. Apa kowe ra kelingan? Armada
materi didik sing penting lak rejo ya rame. Penting teko nggon, Mas. Ha, alon-alon watone kelakon sareh-sareh watone piwoleh. Yo, monggo. Apa isih dadi lakon jan kaya sorak-sorak nggon bola ya Mas. Sorak-sorak bergembira. Hae. Ya wis tak secap. Ayu ndang gedhok iki rada demen tayub aku saiki. Tresno iki ali kenyapa kok kipas-kipas apa isik daginge sate apa isik awakmu kok kipas-kipas dimben kowe wis jablas niki luar biasa terima kasih.